tak obral kabeh Mas. Iki siji, loro, ya toh. Iki telu, papat. Iki kali iki 1.300.000 ae, kowe wis milio sembarang iki. Bahane ya full kayu jati iki tak setene. Yo, piro? Full kayu jati kabeh iki. Iki go finishing, engko tak finishing sadurunge dikirim ya. Dadi sing tenang ae. Iki dhuwur sap, ngisor gantung. Lah iki arep custom iso ora, Mas? Arep nyapa? Custom. Custom Dalam. iso iki. Dalaman iki nek njaluk full gantung kabeh iso, njaluk full sap kabeh ya iso wis regane ya padha. 1.300.000 bebas pilih wis arep model sing enek lacine, enek sing kaca dawa arep full pintu blok enek kaca dan lacine iso gitu kok. Lah iki bayare piye, Mas? Kok masalah pembayaran sing tenang ya ta. Padha-padha percayane bayare pas teko omah ae. Dadi barang teko dicek sik umpama enek lecet-lecet, nah kok omongno supir kok dilapisi lagi dibayar. Sing Lah iki cara pesene piye, Mas? Akhir pesen Nah, iki. iki cara pesannya ya supaya naik gak lumrah. Cek nih bio profil untuk bagian paling bawah enek link WA nih, kok klik naik kok enek nomor WA nih Budi wingo. Kok garek milih logo WA apa milih buat catat ya kena guys. Gampang pol WA nih ning kono wingo ning isor bawah profil. Justice